Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahi Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala auladi wa ala mali wa ala ashabi wa ala adyanihim wa ala amwalihim alfa'alfin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Wa ba'du. Qala Allahu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Barokna haulahu linuryahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala ta'ala, yarfa'illahu ladina amanu minkum waladina utul ilma darajah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man arada dunya fa'alaihi bil ilmi, wa man arada al-akhiratika fa'alaihi bil ilmi, wa man arada huma fa'alaihi bil ilmi. Wa qala Ibnu Abbad, khidmatu rijali sababul wisali ila maula mawali. Sadaqallah wa sadaqa rasul. Yang saya cintai, ingkang kinurmatan, bahasa Jawa apa bahasa Indonesia? Yang saya cintai dan saya banggakan, saya rindukan, kaum Nahdiyyin Nahdiyat, wabil khusus Hadratus Syekh Romo Kiai Haji Soleh Bajuri MSI selaku Ketua DPW Nahdlatul Ulama Provinsi Lampung, Kiai Haji Mahfud Al-Bangsri engkang kawula cintai sak garwane, para kiai lintunipun inggih menika Kiai Imam Mabrur, Kiai Heru Santoso Al-Jenggoti, Kiai Ahmad Saifuddin, Kiai Abu Ya'la, Kiai Mahfud, Kiai Mahmud, Kiai Arif Muaddin, Kiai Hasan, Kiai Nur Mahfud, Kiai Soleh Bajuri, sampun wau, Kiai Ardi, Kiai Jaro Asrori, Kiai Sulaiman Kurdi, wabil khusus calon bupati wonten telu niki. Sing pertama Sri Kandi, naminipun Siskawati. Sri Kandi Puja Kusuma, Kabupaten Lampung Selatan. Kemudian sing dadi DPRD nggih nyalon niku. Jadi kula niku bingung jane niku Kang Mahfud teng sebelah Kiai Soleh ngoten niku. Ana antarane wong-wong loro niku calon kabeh jejer kali Kiai Soleh. Monggo sing enom mboten nganggo cincin. Sing sepuh wis kiai hurduk Jumat Wage Ketua NU sak Provinsi Lampung cincine papat lan niku nek nyemplak ngeten kenging bathuk pripun.
Kepala Desa Trimukti Bapak Sutrisno lan anggota DPR Lampung sing sampun rawuh nggih menika Bapak Ngadlan Zawawi Komandan Banser. Wong NU niku memang luar biasa. Hadirin hadirat rahimakumullah. Nek dereng disebut nyebut anu nggih ngacung nggih. Niki nek cara ilmune Mbah Bisri Mustofa Bapak Mbah Khalil Bisri kali Gus Mustofa Bisri niku lunga kaji dititipi donga niku sak pirang-pirang. Sampai sak buku ngenten. Giliran tawaf niku piyambake ngecungke bukune ngoten. Ya Allah Gusti niki santri do titip donga teng mriki sampean waca piyambak diucalke ngoten. Lunga ten niku nek Kiai NU nggih angsal mawon. Boleh saja begitu. Makanya saya setuju itu dengan Kiai Bajuri tadi. Nek NU bisa bersatu, wah luar biasa. Engko dibahas engko sik. Sing penting syukur sik kalih kipas-kipas kula dhewe nggih pun kemringet. Allahumma sholli ala Muhammad. Selamat lan salam kaunjukaken dumateng junjungan kita Nabiullah Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sing kono ora ketok mesake. Monggo mau selawat bareng kersane kula mboten dicap sebagai anti selawat. Saiki niki teng internet ngomong Gus Nuri nglarang selawat. Sing nulis ngoten niku goblok ngene ora mundak-mundak. Wong salat niku nek ora maca selawat ora sah ora nganti selawat. Mau selawat Ibrahimiyah nggih. Ping 3 pun apal napa dereng? Nek apal tak kei cincinku. Kula ora wani njaluk cincine Mbah. Piyayine menteling kula tak madhep mriki. Kuwe buate wah. Cuwi incin budi-budi kualih teng mriki. Sing siji bacan niku kula lirik. Oh, dadi nek calon bupati niku kudu nganggo cincin bacan, nggih Mbak Siska, sesuk sampean nganggo cincin bacan kados kiai. Soleh. Mas Ngadlan ya kudu nganggo cincin. Lah nek ora nganggo cincin ketok nek ora nduwe duit sampean. Niki nek diwaos selawat niki dijogo Gusti Allah sak anak turune turun 3 minimal niku dadi wong sing soleh. Sugih pangkat derajat dijogo kalian Gusti Allah. Malah selawat niki sing dadekaken sebab Gusti Kanjeng Nabi didhawuhi kengken salat. Dalam peristiwa Isra wal Mi'raj Subhanalladzi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Selawat ini mendatangkan barokahipun sepanjang jalan Mekah ngantos Palestina ngantos langit. Mergo selawat niki. Oh. Monggo bareng-bareng innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sinten sing apal? Milih sing ijo niki jamrut. Sing niki nggih jamrut. Ning nek kula cincin niku kleke jentik ngoten mawon. Mboten kula kleke teng jari manis, mboten jari tengah. Soale napa? Soale kecilien. Ayo sapa sing hafal?
tambahi duit. Ayo. Satu seket. Ayo, sapa sing apal? Nggih. Asmane sinten? Rohim. Monggo, monggo. Asmane Nurrohim saking desa Pundi? Tri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurrohim dari desa Triyomukti. Pirpun, Mbah? Kan maca selawat no. Selawat Ibrahimiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Pun apal napa dereng? Meh wae tak cap PKI ya Bang. Milih. Ketok nek santri ngoten niku. Ya wis, nggih pun muga-muga barokah. Tak tambahne duit sing liyane. Sing nyalon bupati ki sapa to janjane? Sing nyalon bupati ki wong telu kene sing bagi duit aku ki piye? Walik, Pak. Nek kiai ki jaman biyen memang loman. Nek calon bupati utawa bupati biasane rada pel. Mula kula gondeli Mbah Soleh Bajuri ora usah nyalon bupati, nek nyalon gubernur aku dhewe sing dadi panglimane. Nek bupati kecilien kanggo ketua DPW kuwi. Ojo. Ampun. Ayo sapa meneh donga tulak kiri. Donga tulak kiri niki kula tularke jenengan mergane napa? Kersane sampean nek rakyate wis sugih ora usah jagake bupati, dalane saged sae. Kula wingi niku teng Rumbia ya Allah Gusti. Ki dalan apa kaliasan. Kula ngerti jawabe teng mriki ternyata kenae ngopo kok dalane Lampung Tengah niku rusak kabeh mergo watune digawe cincin Mbah Soleh. Mula sepanjang jalan Lampung Tengah niku mboten nonton rumah sakit bersalin. Ora ana puskesmas. Mergo nek wong meteng nika, wong hamil, cuk ora usah digawa ning rumah sakit bersalin, goncengke sepeda motor brojol di. Jadi niki Bu Sri Kandi niki kalih Mas Adlan niki meh nyalon bupati wis duwe rumuse durung nggo dandani dalan. Nek gawe dalan we ora iso ora usah nyalon bupati. Setuju napa mboten? Setuju. Mulakno milih aku wae. Donga tulak kiri. Dadine nek umpamane bupatine sok ben lali sampean wis sugih kabeh ora patheken ora didandani dandani dhewe nggih. Eh, donga tulak kiri. Wa adzin finnasi. Monggo bareng-bareng wa adzin finnasi bil haji ya tuka rijalau wa ala kuli dhamirin yatina mingkuli fajin amik. Satu seket. Dungo tulak kere.
Oh 100. Ah, ulang lagi. Wa'adin finnasi bil khaji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajin amik. Niku nek kangge penglarisan dagangane ben laris, prawan tuwek rak payu-payu ditambahi lias hadu manafi allahu. Rondo sing rak payu-payu nggih ditambahi lias hadu manafi allahu. Lho kok malah do nyekiki rondo ra payu-payu. Mengke nek ra payu-payu tayengen lho niku. Nggih. Sinten sing apal? Sing gampang mawon. Niki nggih donga tulak kere gampang banget. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Satu sewu. Ayo. Sirko sing ibu-ibu sik, sik ibu sik. Iki rodok member nek calon bupatine wedok sing cerdas sing wedok ngene iki. Tur. Ibu sinten asmane, Bu? Bu Juwana Sari, napane Bu Siska kok ajeng podo? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Mergi yang perlu ngose. Kudune didawake innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ning wong santri rapopo 100.000. Kari 50 sing lanang wani opo ora? Oh, kari 50 lho tapi aja njaluk nek njaluk njaluk Pak Bupati calon bupati iki. Monggo, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ala ta'lu alayya waqtuni muslimin. Niku mung 50 tok ora sah mbok dawake bareng. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Alhamdulillah. Selawat niki wau kabeh niku mergo selawat Ibrahimiyah. Monggo bareng-bareng diwaos ping 3. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Monggo ping pindho mleh bareng. Allahumma shalli sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali kama barakta wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Pisan mele. Allahumma
wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyid. Wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka. Alhamdulillah, kula ra melu calonan bupati lho nggih. Ning niki nek cara akhirate kok ana tentara utawa mujahid utawa sing sedo mergo sahid. Sing siji ulama, sing siji santri, niku wonten tengene hadis disebutaken setunggal wekdal wong sing mati sahid gagahe kaya Kang Adlan ngoten niku mlebu ajeng mlebu swarga. Kok ndelalah kok ana hadis kok ya ngono ya. Dicegat kali malaikat. Lho kowe kok meh mlebu swarga? Lho saya banser, sayalah yang menjaga ulama matinya sahid. Lah terus oleh sebab itu saya harus masuk surga. Lah sing ngandani awakmu kuwi nek kowe iki mati sahid terus iso mlebu swarga kuwi sapa? Kiai saya. Lho mosok kowe meh disiki kiyaine meh nyalon bupati. Ya ben kiai soleh sing nyalon bupati. Lho niku saestu niku. Kiai soleh mergo wong ikhlas, wong apik, mula dipercaya umat nggo ngrukunke umat sak ngalam donya. Wonten kaya kula niku nggih riyen gawe pasukan berani mati ning kalih Gus Dur wis ora usah dadi pejabat apa-apa. Gus wis awakmu ngopeni umat. Oh nggih, siap. Mbah Soleh disurung. Mbah sampean niku ngunjur-njurpeti aku. Surung kalih Kang Adlan. Lah iki ulama ngene iki didhisikke ketimbangane santri. Ulamae njuk ditakoni ning Kang Soleh, awakmu kuwi iso ngramut wong sak Lampung teng wong sak Lampung ngopeni puluhan ewu pirang-pirang wong ngoten niku berjuangane piye? Wah kula niku nggih wong sak derma Gusti, wong kula walal akhiratu khairul laka minal ula, dhisikke Gusti Allah kula zuhud. Kula wirai kados Gus Dur ngoten niku ora mbutuhi donya, ora mbutuhi dhuwit. Ning kok iso berjuang delalah malaikat niku nekake saking pundi-pundi. Nggih termasuk lewat santri-santri niku do ndukung kula. Lah terus piye meh? Monggo tak persilahkan panjenengan iki ajeng mlebu swarga riyen napa anu Mbah Yai. Wong Mbah Soleh jenengane wis soleh. Mboten ben santri kula. Nika nek kaya bangsane Siska salat rapate rusuk nika ben mlebu swarga. Niki nek wis slamet dikawal karo Kang Adlan Mbah Soleh iki mlebu swarga keri. Wong wis jaminan kok dhisik-dhisikan ngopo? Wong wis dijamin kali Gusti Allah. Malah wong sak menten kanthi niku mboten di ngapura dosane nek Gusti Allah ndawuhi malaikat nginguk atine Mbah Soleh ora ana jenenge sampean. Mula Mbak Siska kok sampean wis didhisikke mlebu swarga karo Kang Adlan kok ora tor-tor ora ngirim amplop. Ora iso mlebu swarga. Ini ngaji cara NU ini ngoten rasa bekenengan mau politik mau gawean apa. Setuju napa mboten? Ning nek ora setuju ya karepmu wong aku teko kene iki niate diundang Kang Heru. Kanggo haflah niki sing penting niki. Agar anak kita menjadi generasi yang islami. Islami niku napa? Oh, ini yang penting.
Jadi kados Gusti Kanjeng Nabi menika dimirotaken nggih untuk mendidik umatnya seluruh dunia ini supaya islami. Islami itu kok ana wong Hindu neng tengah dalan weruh watu. Nek iki wong-wong Hindu wau ngomong mikir tengene jero atine, iki nek watu ora tak singkirke njuk ditabrak wong baksone numplek. Mesake njuk wong Hindu niku wau mendhet watu niki disingkirke teng dalan. Itu islami meskipun dilakukan oleh orang Hindu. Ono kecelakaan jeger. Mboten ditakoki agamane. Padahal sing nulungi niki wong Kristen, langsung dicukeli, diobati. Sehat melih. Iso ngupeni anak bojo, itu amal yang Islam. Islam. Lah kita ini sering kadang-kadang berperilaku tidak islami meskipun kita ini orang Islam. Ono kecelakaan, berarti buah gulung. Waduh, Kang Mahfud teko, nerak Kang Heru teko. Ono apa Kang? Tiba ngono lho malah mbok takoni wong lu genah-genek tiba. Lah sing ditakoni nggih rada wedi wong jenggoten iki watake isi sapa piye. Agamane apa? Islam, Kiai. Islam kula Islam, Kiai. Muhammadiyah apa NU? NU saya itu NU, kula NU. P3 apa PKB? PKB, kula kula, aduh PKB, Mbah Yai PKB. PKB ini Gus Dur apa Muhammad apa Darse wonge. Meskipun itu roe suriah, neng perilaku ini tidak Islam. Jadi kalimat Islam ini susah. Mula Gusti Kanjeng Nabi didawuhi betori salah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Niku tulisannya niku pinter niku. Kasih itu bukan hanya hukum tertinggi tapi aplikasi dalam kehidupan. Sampean welas asih napa mboten tengene tetanggane. Mangkana yu'minu billah wa bil yaumil akhir fal yukrim jaroho. Lah niku agamane beda ora urusan agamane apa. Niku sukune beda ora urusan sukune apa. Rasulullah niku lho nate dikirimi eek saben dina kali wong Majusi. Wadai berkat ngoten dikekke teng daleme Gusti Kanjeng Nabi. Dibuka ngono mak sereng. Digawa memburi di keduk lemahe bekas biji kurmane niku wau ditemplek tekeke teng mriku disiram banyu dicampur kali ee wong Majusi niku tutup pasir saben dina. Dikira Rasulullah niku mboten ngerti sampai hari ketujuh loh wong Majusi iki kok ora ngirim berkah diparani. Niki nek kira-kira sampean ngoten niku wis ngerti nek sing ngirim berkat niku tanggane sampean ngoten niku sampean ani sampean plathok napa sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Diparani cung nek apa kok awakmu gak kirim berkat. Lho jenengan pirsa to Gusti Kanjeng Nabi nek kula sing ngirim berkat niku. Lah kowe iki napa kok iki wis hari ketujuh rak mbok kirim berkate. Nuangis. Wong Majusi niku nuangis geru-geru. Njuk akhire nyuwun ngapura mlebu Islam. Silaturahmine Gusti Kanjeng Nabi niku sing disebut akhlakul karim. Mula nek awakmu nek ngandani kancane aja disengol-sengol. Bagi Gusti Kanjeng Nabi tafsire agama niku adin annasihu. Agama kuwi nasihat, mula njuk wonten
hadisi Gusti Kanjeng Nabi la ikroha fit dinek nasehati ojo makso. Oh, ditunjukkan innamal buistu li utami makarimal akh, ditunjukkan akhlak sing sae wis ngerti ngirimi eek wae cek diparani gek loro didungani ngantos waras. Akhirnya tiang majusi menika penyakitnya ilang. Waras. Lan jenengan pripun? Ngoten apa mboten? Itu islami namanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nate menleh Gusti Kanjeng Nabi niku dipisu-pisui kalih wong wedok Yahudi. Wow, wong lanang niku nek misuh mau rakar-karan apa melih wong wedok. Wah. Diunekke tukang sihir, diunekke wah ngapusi, ndobol, wis macam-macam. Ning kalih Gusti Kanjeng Nabi diparani. Tiang sepuh sing picek mripate niku didulangi kalih Gusti Kanjeng Nabi. Lah nek sampean kira-kira piye? Ini Islam. Islami tidak mengajarkan anak kita menghafal ini, menghafal itu. Tok kaya santri-santri sak niki belajare mboten tengene kiai, belajare tengene Mbah Gogel. Nek apal pelajaran saking Mbah Gogel kok sampean nuntut swarga, berarti sampean tawasule selawate kudune tengene Allahumma sholli ala sayyidina Gogel. Iki ono selawat nariyah wong PCM. Iku selawat nariyah, iku selawat nariyah kan ora tau diwaca karo Gusti Kanjeng Nabi. Ya memang ora tau wong Gusti Kanjeng Nabi ora tau ngomong iki kiai, iki sayyid, ora tau. Gusti Kanjeng Nabi niku lemah lembut, le andap asor ora tau kepengin diundang bapak ngono wae ora. Beda mbek awake dhewe dadi lunga kaji ngoten mawon balik lunga kaji nek ora diceluk Kiai Haji nes. Wonten mboten Allahumma sholli ala sayyidina Haji Muhammad, wonten mboten? Wonten apa mboten? Wong Gusti Kanjeng Nabi ora tau nganggo titel kuwi ya wong kene iki senengane do nganggo Kiai Haji. Ini kenapa? Karena Rasulullah itu demikian le andap asor. Setunggal wekdal nggih diikuti kali sahabat-sahabat wingi kula sampeke teng kene Mbah Munir, wonten bocah niku dolanan egrang. Dileke kali Imam Abu Hanifah, "Jong hati-hati engko nek tiba kepleset melicet sikilmu." Oh nggih Mbah, matur nuwun. Lah sampean sinten? Aku iki Hanafi. Oh Masya Allah Mbah Kiai, panjenengan niku imam ingkang agung menika. Kuwi ora jalukanku, kuwi wong masyarakat sing ngundang aku jenengane Imam Abu Hanifah. Bar ngoten bocah niku ngomong, "Mbah Imam Agung, sampean sing hati-hati. Nek kula numpak nganggo getek numpak egrang niku nek tiba paling-paling mlicet kula dokterke iso. Ning nek sampean numpak gelar Imam Agung Abu Hanifah, pemegang pemimpin madhab Hanafi, nek sampean kok sampe kepleset cilaka donya, cilaka akhirat." Niku nek kira-kira kiai sing bar dilantik jadi pengurus MBC ngoten diunekke bocah nom-nom teng dalan ngoten terus nesu napa mboten kira-kira? No, nesu. Pasti nesu. Bocah kurang ajar dielekke malah ngandani genten. Ning nek Imam Abu Hanifah njuk deprok. Ya Allah Gusti. Panjenengan nicali sombong kula mergane sombong niku langsung berhadapan kalian Gusti Allah.
Sekarang ini banyak kita temukan orang-orang sing boten gelem ngenggoni makome niku. Wah, kuatah. Ning ora ketemu agamane, tindakane boten islami. Malah sakniki muncul madhab anyar-anyar sing gek dhes teko tengene saking luar negeri sing terkenal dengan julukan RCTI. Rombongan Celana Cingkrang Indonesia. Wah, niku semarake gegerke tempu-tempu. Sing disebut ISIS niku wau kalih Kiai Saleh niku wau. Sing jenengane ISIS niku gaweane Amerika kalih Yahudi. Kayak Wahabi niku gaweane tiang Perancis. Sing sakniki mlebu teng mriki Ikhwanul Muslimin yang berkuasa di Mesir itu bikinan Perancis kanggo ngancurke Islam. Mula sampai wingi-wingi niku nek sakniki kan kiai-kiai wis ora patek jenggoten, sing cek jenggoten niku kan mergo ora iso tuku silet mawon. Niku lok-lokan kiai ora jenggoten kaya kucing. Sing diureni kucing nggih ngomong. Timbangane awakmu brengosen ora jenggoten kaya. Kiai mboten kula sing ngarani nika. Akhire kiai ne dadi sing siji wedhus sing siji kucing. Ini gara-gara sing ora paham syariat niku ngoten niku. Ora paham tekan hakikate, ora paham tekan makrifate. Niku sing akhire dadine ngoten niku. Mula Gusti Kanjeng Nabi nalikane Isra wal Mi'raj njuk didhawuhi kalian Gusti Allah, diparingi dawuh kalian Gusti Allah, dikei selamat jenengane selawat assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mula selawat niku kudu macane sing sopan santun ora. Sholawat. Lha wong sholawat Muhammad kanggo ngedhukke penceramah ning dhuwur panggung. Niku mboten entuk nek padha-padha wani wis. Kiai tolong turun, Kiai. Nah, gitu. Jangan sholawat Muhammad kanggo provokasi, masya Allah. Mergo sholawat niku bentuk jamae sholat. Sholat niku digawa Gusti Kanjeng Nabi piyambak teng langit njuk diparingaken tengene Gusti Kanjeng Nabi dalam bentuk jamak naminipun sholawat. Bentuke tunggal niku sholat. Ini ki segitiga cinta niki. Nek kula kok ketemu presiden ngupane teng istana presiden ngoten ra kelingan kanca. Ning nek Rasulullah begitu assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh sing dileng-eling kang heru, masyaallah. Kae cah enom berjuang ning gone NU ora ana sing bayar. Assalamu alayna wa ala ibadillahi solihin. Mulakno sing dadi bupati Mbah Soleh, Mbah Kang Adelan, Mbah Siska, kuwi nek ana kiai sisihke untuk dana perjuangan. Mergo sing bener iki sing didik umat ki ora bupati, ora camat, ora kepala desa, ora sekwilda ning kiai. Jajal-jajal nganake kampanye Mbak Siska nganake kampanye ngene kan ngentuke amplop wong pira siji 20.000 sak berang-berang. Iki ngedel ngene tok iki mung derek kipate jenggot ngono wae wis teko kabeh. Mula aja dinyek jenggote Kang Heru. Kowe nek dikipatke wah. Allahumma shalli ala Muhammad.
kiai mergo ora tau macem-macem dadi diundang ngoten mau do teko kabeh. Mbok perkara engko bar tamune bali terus cekut-cekut sirahe mergo bunyaine mesengut. Sok syariat. Iya ngakono. Murite Gusti Kanjeng Nabi ya Gusti Kanjeng Nabi. Ning beras ya aja kutombokan. Lha iki meh ngliwet-ngliwet apa? Durung bar meh dijawab karo Kang Heru panitia sound system teko yai niki wau bayarane sound system dereng lunas. Durung teko meneh panggunge niki napa jenenge terope niki teko. Lah wong omahe kiyaine mbek panggung iki wae apik panggung iki ya. Niku mergane napa? Kiai niku padha Gusti Kanjeng Nabi. Nek weruh umate seneng wis leren ora butuhke sing liyane ora dhisikke awake. Dikongkon mlebu swarga wae malah dhisikke sing liyane. Niku kiai, niku ulama. Mula al ulama warasatul pewarese ulama. Al ulama masabiqul ard, ulama niku penerange donya. Mulakno santri sing teko nggen kula nggih Mas Wiranto nggih teko Prabowo nggih teko Jokowi nggih teko nggih kula kandhani wae. Kula kandhani. Wi sok mben nek dadi presiden sing ati-ati to wi. Wong potonganmu iki modele koyok bakul dawet. Jaman SBY nggih ngoten kula. Ora ana wong ngandani Gus Dur kula wani ngandani Gus Dur. Mergo napa? Kula ra patek dremis, ra patek njalukan. Ning kok ana bupati kok cedhak kiai-kiai kok tekone pas meh nyalon bupati tok tak dongake sikile gudiken. Oh. Anu sing rumangsa anu kula mboten kok bal memang kowe kan anakku beda Mbak Siska iki anake Abah anake aku ora apa ngono kuwi ngaku anak ngaku bapak ngono kuwi ya mergo meh nyalon bupati Allahumma shalli ala Muhammad. Lho kiai itu buku yang terbuka, ora ana nyimpen rasa dendam, rasa ini wis ikhlas lillahi ta'ala. Ora mung lillahi ta'ala, lillahi ta'ala wis. Saestu mula umeke niku umeke Faris niki kadang-kadang nyeneni santri. Nek teko rene iki aja njaluk sangu apa njaluk duit, njaluk donga ngono teko ning kiai kok njaluk duit. Sebab nganu potongan kulon niku kaya wong sugih ngoten lho. Dadi riyen niku kalung usus dadi ketoke niku sugih. Umur wis widak 7 nggih cek ketok ganteng. Padahal wis weleh-weleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Nek ngono Muhammad awakmu kudu sholat. Supaya napa? Supaya selamat kabeh, supaya iso mikrot kabeh. Mula as-shalatu mikrajul lil mukmin. Salat kuwi mikrote kanggone wong mukmin. Lho. Lah sakniki wong salat wae do ribut masjid royoan musala nggih royoan. Masjid kok kentongan bidngah. Bedhug bidngah. Jam bidngah ki apa agama kok mung bidah tok isine kopar kapir kopar kapir repot. Mula njuk salat niku jare Mbah Soleh ada tiga tingkatan. As-shalatu mughul ibadah, salat yang menjadi pintu gerbangnya ibadah. Niki dilandrat sok mbet
Lah niku pripun carane salat? Solu kama raaitumuni usolli jare Gusti Kanjeng Nabi. Lah ya piye wong ora tau weruh, njuk ditulis tengene kitab-kitabe para ulama. Wudu piye carane wudu? Ora ana hadise. Mula wonten ijma', wonten kiyas. Sak niki mboten. Kembali ke Quran dan hadis. Quran sing ndi? Niki lho Kang Mahfud, Kiai Mahfud niki nanti kula jak teng Qatar, kula jak teng ngene museum Quran, teng mriku niku Quran ora ana tulisane huruf ba wonten titik e, ta wonten titik e, kha apa kha ora ana titik e, jim ora ana titik e, za ora ana titik e. Dot ora ana titik e. Dho ora ana titik e, ghin ora ana titik e. Lah terus macane piye? Kembali ke Quran hadis koyo ya ya dapurmu ki belajar Quran ning ngendi? Isone ngerti niku nggih diwajari kalih kiai-kiai kampung niku. Mula sing dirumat kalian NU niku kiai-kiai kampung ngoten niku sing ngajari ilmu pertama dumateng tiyang-tiyang. Lho iki mandang wis rada pinter wong tuane sugih sekolahke ning nggone Arab. Neng gone Madinah, neng gone Mekah balik ngapir-ngapir ke uang bid'ah, bid'ah, solat iku kudu. Kowe meh ngene, apa meh ngene, apa meh ngene, apa meh ngene. Ngene. Ora apa-apa. Ora sedakep ya ora apa-apa. Teng Mekah niku kathah tiyang sing solat Allahu Akbar. Lha ngoten niku ditulis kalih NU garis lurus. Gus Nuril nek salat ora sedakep gobloke kuwi lho, mbok dirungokke kuping nek kopoken karo ana dhisik. Aku ki jelaske salat kuwi ana sing sedakepe ngene, ana sing ngene, ana sing ngene. Nek gogon iki malah nek salat Allah. Lha ditulis macam-macam ki piye to kisah e bocah saiki santri-santri saiki kok ado kurang ajar mbek wong kiai-kiai ki piye. Padahal la khuluq latin. Nek ora duwe akhlak dianggep ora duwe agom. Mergo agama niku kangge benerke akhlak. Wonten mleh. Oh jenengane salat gek munggul ibadah gitu. Allahu akbar. Niki teng ngene kula nek teng mriki ra ono kira-kira. Allah. Lah wong kula risi didak padha lanange kula geret. Didak melih. Awas. Nek sampe ping telu, ini salat kok terus ngancam ngeten kan wis ra khusus to. Wong ge salat kok wis kincim ning jero atine awas ngono. Tidak meneh ping pisan. Lha iki dumbadakan tidak melih, kula wis ngeten iki tidak melih. Plek ngeten. Kula wis salah wis batal iki jari Imam Syafi'i nek bergerak ping telu batal kok kula langsung mundur tak surung ngeten. Bodho batale. Mriki wonten mboten? Ana. Amit-amit jabang bayi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah nek cek salat ngoten niku memang biasane cek do bid'ah-bid'ahan. Mula ora usah nesu sabar wae. Niku ngeten-ngeten ya. Niki ya ngono nek wis ra sabar ora usah kakehan cangkem puarane diremet cangkeme ngene kuwi cangkem iki cangkem opo to. Ora usah ribut dijak debat barang wong ilmune ora tekan nanti dijak debat. Wah kuwi macane ora fasih. Apa mleh niki nek meh cedhak Ramadan kuwi deres kae nganggo anu wau-wau bacaane ora fasih dosa. Lho wacanan ora fasih kok dosa. Sing dosa ya kiyaine ora sing maca.
Lah nek gek tarbiyah ning madrasah ning pondok pesantren iso dieleke mergo jek tolabul il. Lah nek wong kampung sampean eleke sembarangan kowe iki sapa? Ngoten iki pripun? Nek wong kampung wis boro-boro, gelem teko ngeten iki boro-boro. Durung tentu Mbak Siska nyangoni awakmu kuwi. Lah nek Mbah Saleh ora mungkin kiai kok nyangoni. Kiai niku syukuran. Oh, beda meleh nek Kang Adlan niku kelase kelas banser amplopan. Tapi ket mau wong telu ki ora tau nyangoni aku. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim. Ora fasih kuwi dosa. Lho nek wong salat ora fasih kok dosa iki kepiye? Ora ana wong salat. Jaman biyen niku wong NU niku gek-gek sithik jaman bar pek gerstok. PKI niku kabeh wong do mlebu Islam niku nggih kengken rubuh-rubuh gedang. Allahu Akbar. Wis ngetutke ngarepe wae Allahu Akbar. Dasar sing mburine kula niku wadok wonten wong Cina sing gek mlebu Islam. Lah mburine mleh niku santri kula si kancane Kang Mahfud niku. Sing sakniki dadi ketua NU teng Lampung niku. Rada ugal-ugalan. Oh nek salat ki Allahu Akbar ngeten iki sedekah. Rukuk nggih Allahu Akbar wis pokoke ngoten tok mawon. Ngetutke tok wong gek Cina anyaran. Gek mlebu Islam. Lah kancane Kang Mahfud niku rada nakal. Gek rukuk ngeten iku ngrogoh ngarepe ngeten. Lah rumangsane cinane oh nek rukuk karo ngrogoh to. Lah kula niku dirogoh. Lah tak tendang to dhuwit. Oh karo nek bar dirogoh ki terus ditendang. Dhekne nendang burine genten dadi sak masjid salat ora bar to niku. Ya Allah Gusti. Mergo salat rubuh-rubuh kulo nate dimami kalih Qur'anu wong sing wakaf teng pesantren kulo sing teng Semarang jenengane Kaji Ali. Niku nek ngimami niku. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu ma la ketebuk waliyatin. Kula niku angger wis muni waliyatin alhamdulillah sida ruku. Kula niku saking penasaran kula diampiri Mbah Lim. Mbah Lim niku waline Gusti Allah sing teng Klaten. Diampiri Mbah Lim, Gus, mlaku-mlaku Gus, nggih. Jak ning nggone Mbah Dolas, ngene Mbah Sahal Mahfud. Bar tengene Mbah Sahal Mahfud, tengene Mbah Dolas salam. Lah kula sempat takon Mbah Dul, Mbah Dulah niku wong sing macane ngimami ning macane wal gedual gedebak gedebuk ngoten niku pripun? Kowe iki rasah ngenyek kuwi ngono-ngono kuwi gaweane Gusti Allah ngono nek sing gawe malah nesu kowe salatmu ora ditampa. Lah terus pripun maknane oh dapurmu apa Gusti Allah iki kaya kowe ngono apa piye? Gusti Allah iki latut rikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa latiful khabir. Ana semut ireng mlaku ning tengahe bengine peteng dedhet ning dhuwur watu ireng Gusti Allah pirsa. Kemresike ngatimu pirsa nek ucapan ora fase ora masalah Gusti Allah sing ngajarke bahasa. Sak donya sing ngajarke Gusti Allah mulakno Mbah Bisri Mustofa kiai-kiai sing liyane nek mboten sampean takok tengene Mbah Kiai Sodik niku. Niku ngajari donga bungkem niku mohon sarune setengah mati. Sampai kula rawani nirokke teng mriki teng pokoke saru banget. Lho saestu niku. Mbah Sodik niku. Lah piye wong donga aja mbok rekam sik aku tak ngomong sing rada saru iki. Soale iki tak sampai ke sanate iki lho ana disaksikan oleh Kiai Heru ki bengi aku sowan ning Mbah Sodik.
Gus kowe nek ngadepi umat duwane wae karo-karuan kok do pating clomet wayahe kowe ngaji. Wacakno donga bungkem. Lah pripun, Mbah? Ning saru. Oh, donga kok ngono ki lho piye? Ngono iki kan dadi haram. Dadi guyang-guyu dhek kula ning ngenteni dongane piye to kuwi. Tibake mandang mak celkeni dongane niku pripun, Jan? Haram pokoknya, tapi orang itu dirungokke lho, orang itu ditirokke nih. Lah donga bungkem kok kontrol pola turuk ngamuk iki piye? Lho saestu niku saksine lho. Rois Surya MBCNU niki sing dadi saksi. Kula niku bingung diijayai niki menapa mboten keliru. Bali ning asalmu ngono. Kuwi nek kanggo bungkum Gus, nek kanggo lara belek, epek-epek tombo belek. Terusane kula ora ngirokke omong saru. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula diijayai kali Mbah Maimun Juber niku donga sugih niku pripun? Metu omah maca Fatihah, mlebu omah maca Fatihah, ning ngarep omah kun fayakun rinesa dening Allah kasinungan malaikat jinaga para nabi. Kalis ing sambikala. Iki nek ora Mbah Maimun ngono tak balang watu. Mbah Maimun Juber jaya ngoten. Putune Sunan Giri jenengane Sultan Abdul Hamid niku nek ngijayai pripun? Si tukang si tukung yaku Bromo Dedali Pandiawa Mawang Sopo si tak pandi bunduran kaya rumbulan sembulat kaya lintang sumupir kaya kunang-kunang sungguh memang sangat mewah putih misal di baju lupi si begitu lho kropo wajo karisi ya iku anak raja malaya sun candak tandingi brojo brah pulcut tres petes dati obanyu pada sumengkung duer piye jaya kok ngono ki piye ning mergo mantep atine mandi awake dhewe niku cuwangkeme waseh-waseh ning nganggur ndung ora tau mandi. Mula nek ijayah ora kena dirombak, kula niku nate diijayahi pukulan gledhek nek dipsing nggo latihan pasukan berani materi nika. Ngene to nek mukul ngeten metu genine niki jenenge Naruto bikal ada iming kuli wijatin mabil isminar mihiminal budha bisatat. Kula nggih ngerti nek niku salah. Ning wong sing ngijayahi budhe kok ora wani ngrubah. Beda kalih sakniki Pak salah Pak. Kaya ya Allah. Riyen sing jenengane murid Sunan Kalijaga niku Sunan Geseng niku nyabrang laut lunga haji mlaku. Sing diwiridke napa? Ya kayumu, ya kayuku. Kepethokan Nabi Khidir madeg. Kowe iki lho potongane nek tak delok ngene iki awakmu kaya wong Lampung Selatan iki. Murite Kang Heru. Kowe iso mak nyabrang lautan ngono kuwi sing mbok wiridke apa? Ya kayuku. Oh, ya kayu, ya koyum dul. Boten ya kayuku. Aku ki Khidir gurune para nabi malah keporo gurune Musa. Ngoten nggih, Mbah? Iya. Dicoba ya kayu ya koyu malah kelep. Dir kelep dir. Ya wis potongane wong Lampung Tengah wis ngono kuwi. Kakean mangan telo. Dadi mboten ucapannya. Nyuwun tulung samang maosne solawat damel padus amal. Oh ya wis. Sik tak. Ya. Jadi yang penting niku atine didhisikke imane. Wonten santrine Mbah Sunan Kalijaga niku dikengken bakar beton mergo Sunan Kalijaga rada wetenge rada kembung. Niku santri bodhone 7 wong. Lah, dikon bakar beton 10 ilang 1. Gelone rakar-karwa. Bodoh ning nglakune kaya ulama innamal yakhsallahu min ibadihil ulama.
wedine nyakiti ati Gusti Allah. Ulama santri niki nggih wedine nyakiti ati ulama dikengken bakar beton 10 gerek 9 niku kangge wiritan ton lu elek ongo ten lu elek ongo sok dina sewengi sampai saking wedine nyaklarake ati gurune ngantos sedo niku teng swarga dhuwur dhewe panggonane teng swarga dhuwur dhewe mergo napa khidmatu rijali sababul wisali ila maula mawali sampean ngaji ndaki fasih ning sampean kok ora sopan kali ulamae mboten tresno kali ulamae mboten tawadhu kali ulamae ora bakal mlebu swarga. Ning nek bodho ngrungokke ngeten iki ngaji mudeng apa ora mudeng karo ngrokak ngrokok karo cekelan pilingan mergo kena panas srengenge gitu. Ana sing karo mungsep ngeten barang sing mingsep ndeloki aku tak madhep rono mudeng ra mudeng mlebu swarga. Khidmatu rijali sababul wisoli ila maula malamali. Mula ketika Gus Dur meh diturunke kula gawe pasukan berani mati jaman biyen. Kula ngrumangsani salat ora iso khusyuk. Ucapan ora iso fasih. Amal ora tahu. Kon bayar zakat 2% setengah we ora tahu bayar kaya awake dhewe ngene iki nek padha to bayar zakat to? Kapan? Zakat 2% setengah tok we lho. Delengen kuwi sedulure awake dhewe sing agamane Hindu kuwi. Ning omahe ngarep omahe ana pagere tempat ibadah api. Giliran musala mak celekenik banyune wuduhe ora metu. Mereka memberikan contoh kepada kita mendahulukan Tuhannya. Sementara kita sing rumangsa duwe swarga ora tau dhisikke Gusti Allah. Mula modale khidmat mawon. Hormat marang wong sing duweni kedudukan khusus ning ngarsane Gusti Allah ndadekake sebab usul tengene Gusti Allah. Usul niku ketemu di atas makrifat, di atas surga, di atas surganya. Mula sampai Rabi'ah Adawiyah berdoa, ya Allah masukkan aku dalam nerakamu sepanjang aku bisa melihat wajahmu. Nabi Musa kepengen meruh Gusti Allah mawon. Begitu ningali hijabe Gusti Allah werpok semaput. Sampean hormat marang kiai ndadekake sebab wusul tengene Allah Subhanahu. Mula salate sing rada genah. Kula ora dawa-dawa niki babakan salat niku mungkin sampai tekan as-salatu lidzikri bar mugul ibadah ngoten niku wau. Fasih rak fasih sing penting sampean makmum jamaah nggih Bu. Ojo nek rame pengajian tok ngeten musolane ora kebak kanggo jamaah. Ampun. Nek pun niku kangge salat niku kangge ngiling-ngiling tengene Gusti Allah. Senantiasa kangge ngiling-ngiling tengene Gusti Allah. Ojo ora usah akeh-akeh rapopo Allahu Akbar. Atine njuk mlayu ning pasar dilatih. Ampun. Allahu Akbar. Kiai kok gondrong. Untung tak ulun tak kene ngene, sampean rak sida dosa, nek sampean batin terus ora go balik dosa sampean. Lah gondrong-gondrongku dhewe lho dulyem. Lho Rasulullah itu rambutnya panjangnya 45 cm. Lho kok saiki kiai-kiai ora gelem gondrong iki ora usah nyalahke kiai sing gondrong to, Dul. Heh. As-shalatu lidzikri supaya sampean iki nek salat kalih eling-eling Gusti Allah, mergo salat niku mahkota ning salat. Salat fardu niku limang wektu niku mahkota niki lho mahkota jenenge. Dadi nek nganggo mahkota kudu nganggo awak, nganggo ati, nganggo pakaian. Aja mung salat fardu nganggo ngenten tok ning atine kos. Pertanyaannya nalikane mikrot niku Gusti Kanjeng Nabi wis salat napa dereng?
Ayo. Gusti Kanjeng Nabi di ngendikane Gusti Allah, assalamualaikum ayuhan Nabi warahmatullahi wabarakatuh. Dijawab assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Njuk dikek itu gas ben iso assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, umatmu Rasulullah Muhammad kon nglakoni salat limang waktu. Sak derenge Isra wal Mi'raj Gusti Kanjeng Nabi pun salat napa dereng? Wis salat apa durung? Ayo sing durung sapa? Ah niku pakeane dhuwit meneh. Manjaluk dhuwite mah. Wis beres nggo amplope tak gawe mamah. Tenang. Yes. Siapa yang bisa menjawab 100.000? Oh, wes mah. Bismillahirrahmanirrahim. Tak baleni. Gusti Kanjeng Nabi sak derenge Isra wal Mi'raj pun salat napa dereng? Ayo sing dereng di. Oh. Sing wis sapa? Lah iya, ki bar dilantik dadi pengurus MBC kok Gusti Kanjeng Nabi ora salat apa PKI ya kok. Gusti Kanjeng Nabi pun sholat ning carane beda be mula disebut salat daim. Sapa mau sing jawab wis? Nih 100.000 ora apa-apa. Kanggo jimat ya nang ben sugih awakmu. 50. Sing 50 kiai ini kuwi sing kanggo sarung. Soalnya sing jawab iki lah kanggo ben jimat. Nah, jidang ya. Wis ora usah salaman bareng wong kelas e padha napa 50 yo. Pun salat mergane napa? Gusti Kanjeng Nabi sak derenge mikrot dikengken ngimami Gusti Allah, para nabi, para ro Sul mula wong Mbah Saleh ngendika khatamul anbiya wal mursalin. Niki dadi imam anbiya wal mursalin salate rong rekaat. Ning maknane salat niku mboten kaya definisine awake dhewe, diawali dengan takbiratul ikram, diakhiri dengan salam, bukan. Tapi maknane salat itu dari bahasa selota, bahasa aramik, maknane rukuk dan sujud. Wes tak ladrak dadi wis salat. Niku jenengane mahkota salat, mergo salat daime niku dilakukan oleh Gusti Kanjeng Nabi saben narik nafas hu dilepas Allah. Nek sampean di penyakit macam-macam susah bingung, pesaingnya banyak banget sing nyalon bupati wis nek meh sare nyikok banyu wudu narik nafas hu Allah hu Allah atine tentrem. Mergo sakniki kathah tiyang boten tentrem, mbok ora rambute wis do putih kabeh, padahal rambut putih niku wayahe kudune mu mule rambut sing putih. Serbane ndi serbane kene kene. Bendo mbok menawa engko balik do modar kabeh. Semput karo malaikat cek-cek mek. Ayo urunan. Tak kandhani sing ning sing nyalon bupati kok sing rodok suwe mangkene. Jangan ngomong. Rambut sing ireng mulai putih. Iku tandane nyawa meh mulih. Bareng
Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun ali. Ya Rafi Asya, ya Rafi Asyani wa Karoji. Atfatayati Ratalalani. Maka supaya nopo didadekke assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin iku ben sampean kegolong ibadin ibadah abite Gusti Allah sing mengke ditimbali kalian Gusti Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fatkuli fi ibadi fatkuli jannati fatkuli fi ibadi ben iso kaya ibadah iki kaya abite Gusti Allah. Sapa kuwi? Gusti Kanjeng Nabi. Mula setunggal wekdal jenengan sempataken linggih ngeten iki silo nggih angsal ngeten nggih angsal ditukoni latoif niki. Latoif qalb, ruh, akfa, sir, latif, natika, kulu jasad. Mula Syekh Abdul Qadir Jailani nek salat saged mabur. Awake dhewe nek salat ijek ida-idaan sik. As-salatu li dzikri nika ngadosaken ala bi dzikri la tatmainul qulub. Lah dzikir niku nentremke ati, piye carane nentremke ati nglewati fase ingkang disebut as-salatu tazkiyatul qulub, ngresiki ati. Kaya ngeten iki Gusti Allah nduduhke ayat basah Quran teles, coba sampean tingali niki. Ana calon bupati telu kok iso linggih rukun. Mergone napa? Mentale akhlake nahdlatul ula. Mengke nek tekan omah terus rembugan wis aku nyusuki pira to, Nduk? Pak, kula nyusuki pira? Wis ngono kuwi wis gampang malahan kowe. Timbangane NU dipecah belah, bansere nyalon, NU-ne nyalon, santrine fatayate nyalon. Ya Allah, niku malah kalah kalih organisasi cilik sing jahat ning terorganisir dengan baik. Umat yang banyak itu akan kalah. Jumlahnya orang NU itu luar biasa, di sini itu ada sekitar 80%. Ning ra tau duwe bupati dhewe mergo do kereng-kerengan.
digatai kalian wong-wong niku didudomba sing iki di kongkon nyalon ki kon nyalon ki kon nyalon akhire ora dadi kabeh. Coba ini PR. Nanti komandan upacaranya Mbah Soleh piye leng rekake bagaimana bersama Gus Mahfud ini. Sudahlah. Dadi bupati niku paling bayarannya sebulan 50 juta. Saestu. Awes lah bayarannya kayak kembek calon loro kuwi bayaran beres. Sing dadi bupati aku bayarannya nggih jenengan mohon bayai. Oh, ngono wis gampang kuwi. Tapi nek aku sing ngandani ngene kok aku ora diciprati tak dongake tangkap KPK. Allahumma sholli ala Muhammad. Saat niki kula nyuwun, jaman rumbin niku Rasulullah nalikane hijrah niku disalimke kabeh, salaman kabeh antarane muhajirin kalian sahabat an. Tidak hanya salaman, duitmu piro? Duit kula 100. Duitmu piro? 50 digabung dadi siji pecah dadi loro. Jaman Rasulullah begitu. Nah, saya tidak ingin NU pecah. Mula sampean ngadeg sik kabeh jajal. Berdiri. Sedoyo sing temburi berdiri. Monggo Mas, ngadeg Mas, ngadeg. Sampean lirik sebelah-sebelah sampean niku. Sebelah-sebelah lirik. Salaman sok ben kowe milih Mbah Soleh apa Kang Adelan apa Mbah Ibu siapa? Bu Siska. Kowe tetap sedulurku, jajal salaman ngono. Wis milih sapa kowe tetap sedulurku. Salaman. Milih Mbah Soleh, Kang Adelan apa Bu Siska Sri Kandi, kowe tetap sedulurku. Pun salaman dereng. Nek sing mburi urung salaman munafik balike mlebu neraka kabeh lho. Alhamdulillah. Niki sing donga sinten? Mbah Soleh wae. Anu. Mbah Soleh ge. Wis. Monggo maca istighfar. Muga-muga awake dhewe dislametke Gusti Allah. Niki pengurusi MBC niki potongan-potongan swarga kabeh niki mudha-mudha ditambahi sabar, nggih. Luar biasa niki pejuang-pejuange Gusti Allah, pejuang-pejuange Nabi Muhammad sing menenteramkan damai. Menerapkan damai di muka bumi. Astaghfirullah. Rabbal. Astaghfirullah. Rabbi idni ilmana. Ya Allah Gusti mugi ngapunten dosa kaula kalulan dinten lan dosanipun ibu lan bapa lan dosanipun alim ulama lan dosanipun tiang gesang sak dunya azab rombel. Astaghfirullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Maulana, Ya Maulana, Ya Sami doa Nabi hormat Gusti Kanjeng Nabi Allah istajib doa Nabi Ya Allah, Ya Rasulullah, Ya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jalani Al-Baghdadi Walillah Rabbi inna da'ifun faqawina Ya Allah negeri mereka, negeri Indonesia menika
Lampung teng, Lampung Selatan menika ya Allah kecamatan Jatipuro menika Gusti, umatipun lemah-lemah, sing Islam sing boten Islam lemah panjenengan kiyataken ya Allah. Wa inna dalilun faizana, umatipun keserakat naas apes ya Allah. Fa izana panjenengan golongaken tiang ingkang bejo donya, bejo akhirat. Wa inna fakirun fa aghnana Gusti, panjenengan pirsa jamaah menika jamaah ingkang pikir. Indonesia menika Indonesia ingkang pikir rakyate miskin sedaya ya Allah, miskin pertemanan, miskin persahabatan, miskin kerukunan, miskin donya, miskin harta, miskin bondo, miskin makrifat. Hebat, selamat fitini wa dunya wal akhirah, panjenengan sugihaken sedaya ya Allah, sing kere panjenengan sugihaken, sing loro panjenengan sembuhaken, sing susah panjenengan remenaken, sing dereng gadah anak panjenengan paringi anak, sing gadah utang kathah panjenengan paringi donya supados saged nyaur utang. Omahe ageng-ageng, tegalane ombo-ombo ya Allah, saged kangge sangu wonten Makkah al mukarromah wa Madinatul Munawwarah di bawah bimbingan ulama Nahdlatul Ulama ya Allah. Rabbina maqlubun fantasir wajbur qalbi amungkasir wajma chanel dudas dirinna kan tarahman muqtadir ikfina ya kafi wa walabdu mutakir wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasiran inasir kalandul nanti mamallahu yuridu tulman badi fakut ada berikan miladin adalamu walhamdulillahi rabbil alamin la ilaha ila anta subhanaka ini kuntu minadzalimin. Menawi balaipun Sayyidina Yunus ya Allah sampun panjenengan angkat, panjenengan dalaken saking wetengipun iwak nun masyarakat Jati Trimo mukti menika panjenengan angkat balaipun Gusti, panjenengan rukunaken sing ketoto tentrem Kertora Harjo, murah kang sarwa tinuku, tubuh kang sarwatin nandur, baldatun toibatun warupun ghafur ya Allah. Panjenani cali bala ipun kanti tawasul dunganipun Sayyidina Yunus menika la ilaha illa anta subhanaka. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hazil lana min amrina rasada ya Allah. Jamaah menika lan sedaya penduduk Lampung Selatan, panjenengan lindungi saking kedzaliman para pemimpinipun ya Allah, kados Ashabul Kahfi ingkang panjenengan tilemaken ngantos 309 taun kanthi donganipun Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyil lana min amrina rasada. Lan panjenengan sepunten dosanipun pemimpin negeri niki, sak ulamae, sak tentarane, sak polisine, sak gubernure, sak bupatine, wali kotane, sak camate, sak lurae, sak santrine, wabil khusus ulama ala nahdiin ya Allah nahdiat. Panjenengan ngapunten kanthi tawasul dunganipun Sayyidina Adam, Rabbana dzalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Gusti panjenengan angkat, panjenengan luhuraken derajatipun Mbah Soleh Bajuri, Mbah Mahfud, lan sedaya ulama ingkang dipun pimpin kalian Mbah Heru ya Allah. Pendak pesantren ini panjenengan ageng-ageng ya Allah. Piyambakipun borono, piyambakipun mimpin umat Gusti, perjuanganipun berat Gusti. Panjenengan tambahin ilmu makrifah haibah tumateng Mas Heru, sak konco-konco kiai-kiai ingkang dipun lantik wau Gusti. Manfaat ilmunipun sugih bondo, sugih arto ya Allah, cekap sedayanipun. Rabbana atina bidunya khasana wa fil akhirati khasana tawakina adabannar. Monggo ndongake wong tuane dhewe-dhewe. Rombing firli barang wali walidaya warhamhuma kama rabbayana shighara. Pisan mele rombing firli wali walidaya warhamhuma kama rabbayana shighara. Pisan mele rombing firli
wali walidayya warhamhuma kama rabbayana shighara biqafil billahi bil latif sunil bi jamil sitina dakhaltu bi kana fil lamat sawatu sayidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi akhin wa hailin ayasin hajabtu nasib bi jambil lahi ta'ala wa man tu'abati lahi wa bil ayati baina bi akmal idam wa hiya ramin cipro ilu an yamini pundake tengen disebul pundake tengen dewe-dewe disebul Jibril ilu an yamini panjenengan jagi malaikat Jibril wonten pundak tengenipun jamaah menika ya Allah. Wa Israfil an yasari pundak kiwa sebul. Wa Mikail an warai dadane kalih gegere dibayangke disebul. Wa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dadane sebul. Tangan tengene, tangan kanane diangkat munggah ngeten. Gegem kaya ngrasake gegem tongkate Nabi Musa wa asa Musa biadihi akhobani wa khatimu Sulaiman ala lisani ilate tekuk teng langit-langit faman yatakalam tu ma'ahu kodoh kajati ya Allah panjenengan gadai firman latu trikuhul absoru wa huwa yudrikul absoru wa huwa latiful khobir pramilo panjenengan gagapi piyambak atinipun jamaah ingkang rawuh ingkang mirengaken donga menika agamane napa mboten masalah Gusti panjenengan gagapi atinipun Gusti panjenengan cekapi kebutuhanipun awet Sayyidina Ibrahim nalikane dipun tangkleti kalian Sayyidina Jibril Jibril Ibrahim kowe butuh apa kula mboten butuh napa-napa kalian Sayyidina Jibril kanggo Gusti Allah butuh apa Gusti Allah langkung pirsa tiyang ingkang badhe dipun obong menika betahaken napa pramila panjenengan tingali piyambak Gusti artinipun tiyang ingkang tresna dumateng ulama menika Gusti panjenengan cekapi kebutuhanipun fidini wa dunya wal akhirah ikuti wa nuru yusufaha ala wajhi man ra'ani akhabani lan nuripun Sayyidina Yusuf wonten pasuryan kula sing sapa wonge ningali kula bakal remen tresno lan mendukung kula wallahu maraihi muhid bal wa quran majid filahi mahfud sallallahu alaihi sayyidina muhammadin nabi ummi wa ali washabi wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin al fatihah saderenge jengkar kula nyuwun sedekah jenengan selawat 5 niki ijazah saking hadratus Syekh Asim Asari Kiai Bisri Samsuri Kiai Wahab Hasbullah nggih ben negarane aman nggih dipimpin sapa wae monggo silahkan sing penting negarane aman ya Rabbi bil Mustofa balik sidana waghfir ma madha ya wasi al karami maula ya salih wa salim daiman halal bika khairil huwal habibul ladhi durja safa'atuhu lin minal akhwalimuk ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij terakhir ya Allah ya Allah ya rahimal muslimin sallallahu rabbuna ala nuril mubin ahmadan mustafa Sayyidil Mursalin wa ala kupat kejegur santen santene banyune klopo
menawi lepat nyuwun ngapunten cekap semanten atur kawula bila taufik walhidayah warida wa inayah sumasalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.